dulu ya, kalau sekolah itu, wah paling bodohnya aku. Yakin, ketok kok. Kepala kau. Memang iya, pernah itu aku ditanya sama guru. Tanya apa? Hai Tomeyang, kata guru tadi. Iya. Nah, 2 kali 2 berapa? Ngerti gue? Gak tahu aku. Diam aja aku. Iya, memang diam aja. Tapi aku disuruh keluar itu sama guru. Wah, terus. Iya, 2 kali 2 nggak tahu aku disuruh keluar. Bah, aku yang melawan lah. Orang namanya anak Batak, pembirani. Aku kok batukmu. Keluar aku. Disuruh guru keluar. Kata guru itu, hei Tomeyang, 2 kali 2 berapa? Katanya kan. Nggak tahu aku. Diam aja aku. Wah, kata guru, keluar kau. Aku bilang sama guru, Pak Guru, percuma. Aku di luar pun gak bakalan bisa aku jawab. Mending aku di sini aja. Tekong tahu ke. Memang kayak gitu kok. Iya, tapi tekongnya temen. Makin suwi, makin susah kehidupan iki. Bukan yang gersah, tapi sambat. Iki ladange PRT dikongkon nyemprot men resik. Lawis disemprot resik malah kabare arek dikongkon leren kerja. Aduh, bingung. Yen arek kerja apa menen wis kaya ngene iki. Kerjanan angel. Nang di kanca-kanca iki. Wong iku mumet juga enggak ya? Mikir ke kerjanan. Aduh. Mumet. Malah kerjanan. Woi, gimana? Aduh, suih kali pun sampean. Iya, mau ke mana kau? Ngomong-ngomong kayak gitu. Aku ijan mumet banget iki lho. Kenapa kok peni? Lah piye enggak? Nah, biyen niku Pak RT ngongkon kita nyemprot. Iya, iki wis resik kabeh kaya ngene. Kabare iki arek dilireni, jadi arek kerja apa meneh. Cari kerjaan lain, ngelamar gitu. Ngelamar. Ngelamar cewek ora laku apa neng ngelamar kerjaanan? Bukan cewek. Cewek tetap gak laku kau. Jadi enggak, aku eneng inisiatif iki. Inisiatif apa? Enggak, rencananya kan aku arek apa itu jenenge? Apa? Usaha apa? Iku sing esek bingung. Mana laku lah usaha bingung. Batukmu. Enggak, aku arek jadi pedagang rencananya arek dodolan. Iya, jualan apa? Bingung dijual. Yo, cuman iku maulah urung entuk ide. Arek dodolan apa iki? Ya mana laku bingung itu dijual. Arek dodolan ayam dipotong. Dodolan ndok. Sing gawat iku ambek tokene iku bali enggak entuk nggawa ndok. Jadi arek njopo ndokku iku enggak digo bali. Kepala kau. Lah wis ngono. Nek dodolan ndok iku digulung. Ya telur gulung ya iya. Dodolan sate ditusuk. Ya jadi diapain? Nah, dodolan roti dibakar. Ya memang iya bodoh. Dodolan jagung direbus. Bodoh kamu. Sing gawat iki meneh yo. Apa? Nek sampai dodolan kopi ditubruk. Kopi tubruk ya iya. Bodoh. Wis lah, aku sik bingung iki. Arek dodolan bingung, ora ana sing laku engko. Bingung didol. Kepala kau. Tapi yang siji iki. 1, 2 ngapa? Aku wis siji, sampean kok sama melu-melu. Aku cak mana kepala kau? Eneng siji sing jadi inisiatifmu. Inisiatif apa? Wingi aku kan yang pasar. Iya, ya kan. Tak delok eneng wong dodolan apa iku ndekne iku jenenge ya. Jualan apa? Jualan apa rupanya? Lelet kali pun kau. Wis meneng sik, aku sik mikir. Iya, tapi loading kau lelet. Apa iku? Kan kayak gitu. Wis meneng sik. Mengko suwi-suwi pikirane tak cepot dadek nek nggenmu mengko lho. Kepala kau. Men gantian iku sampean sing mumet, sampean sing mikir. Ada aja.
Apa? Dodolan Apa? gulali. Iya. Gulali. Apa itu? Iku lho, kembang gula ataupun harum manis. Oh iya, tahu aku. Ngene ya. Aku iki nang pasar hujan luar sing entek iku. Wih. Iya. Heeh. Jadi kan aku waktu mlaku-mlaku, aku nek gak isine iku wis gerang kaya ngene, wis tua, aku juga tuku. Heeh. Jadi kerumuni wong iku sing dodolan sampai ora ketok. Jadi Kau jualan itu? iya. Apa bisa kau? Ya belajar ndemik lah. Lama lah belajar dulu. Jadi aku duwe inisiatif. Mulai saiki aku arek dodolan iku mau gulali, arek dodolan apa jenenge iku? Harum manis. Iya, harum manis. Kembang gula iku. Iya. Iya. Luar sing entek. Lah kami ke mana? Iki inisiatifku. Iya kami. Lah nek kalian mengko golek inisiatif dhewe. Enggak setia kawan. Namanya kayak gitu. Iya tenan. Setan kepala kau. Bah, kalau aku ya beda lah. Beda. Iya beda. Aku ingin cita-cita seperti bapak aku. Apa rupanya bapakmu? Bapak aku itu cita-citanya jadi direktur. Oh, mak, saya jadi direktur. Nah, kalau sekarang bapak aku kerja bangunan. Bangunan, omongnya direktur pinya. Bagaimana kau? Ya kan cuma cita-cita. Jadi aneh ngai. Nggak kesampean. Iya. Jadi ya itulah kerja bangunan. Bangunan batukmu. Makanya itu aku cita-citanya ingin jadi direktur aku. Jadi direktur lah. Iki kok melu nyemprot. Nah, kalau sekarang aku ya kayak gini lah, jadi buruh harian. Ya iya, direktur lah kok dengar ya. nyemprot. Cita-citaku waktu kecil, aku kepingin jadi direktur. Lah saiki kok melu udah besar jadi buruh. Jadi buruh, tahu? Iya, kenapa kok melu jadi nyemprot buruh? Karena kan cita-cita masih kecil. Sekarang udah besar. Batukmu ya beda lah. Beda. Lagi pula aku dulu ya, kalau sekolah itu, wah paling bodohnya aku. Yakin. Ketok kok. Kepala kau. Memang iya. Pernah itu aku ditanya sama guru. Kena apa? Hai Tomehang, kata guru tadi. Iya. Nah, 2 kali 2 berapa? Ngerti gue? Nggak tahu aku. Diam aja aku. Iya, memang pekok. Diam aja. Tapi aku disuruh keluar itu sama guru. Wah, terus. Iya, 2 kali 2 nggak tahu aku disuruh keluar. Bah, aku yang melawan lah. Orang namanya anak Batak, pembirani. Aku kok batukmu. Keluar aku. Disuruh guru keluar. Kata guru itu, hei Tomeyang, 2 kali 2 berapa? Katanya kan. Iya. Nggak tahu aku. Diam aja aku. Wah, kata guru, keluar kau. Aku bilang sama guru, Pak Guru, percuma. Aku di luar pun gak bakalan bisa aku jawab. Mending aku di sini aja. Pekong tahu memang kayak gitu kok. Iya, tapi pekongnya temen. Itulah aku. Aku batukmu. Lah iki ngomong-ngomong Mas Gulani nanti yo. Ya gak tahu orang kayak gitu kok. Dia ya walaupun kayak ngono, ya kita nih kene konsultasi rembukan. Ya mana bisa dia itu. Lah telepon aja lah. Wes lah. Tak telepon aja. Iya, telepon. Kita telepon sih. Halo? Iki telepon apa SMS? Bagi para kau, udah jelas-jelas nih telepon, SMS apa telepon? Bodoh kau. Oh. Wes, tolonglah telepon aku ya. Tapi udah masuk itu tadi, kau udah ngomong kok tolong telepon aku sama mananya. Neng ngomong wong budek ya kayak ngene iku. Wes, keren yang kudu nendek niku. Kayak gitu ya. Iku nek nepon wong budek wis ngono ae carane. Apa tahu dia kemarin nanti itu. Tenang rene nyangkut ndek niku. Kayak panjang umur. Iya. Mas, Rene sini dulu. Wih, gawat lah. Pokoknya gawat, tenang. Betul. Gawat nggone ket mau. Iki kita bingung iki, lagi rembukan. Gawat rembukan sampai sampean. Iki nih gawat kayak gini kok sampean tenang-tenang wae. Gawat kita iki, gawat. Gawat lah pokoknya. Aduh. Terserah. Jadi ngene iki, Mas. Aduh, ya kan. Kita iki rencanane iki wis arek dilereni sampai Pak RT. Kabeh wis resik koyo ngene. Gawate ngene, kita iki wis entuk bakal kerjaanan meneh. Aduh.
tenan iki Pak RT ngomong mbek aku. Ya iku sing diomong ket mau. Kita iki arek dilereni kami Pak RT. Jadi arek kerja apa meneh? Dengar kau bodoh. Pak RT sing ngomong. Pak RT mau ngomong mbek aku. Iya arek kerja apa kita iki? Pak RT sing ngomong, kita iku calone gak kerjone. Lho Pak RT iku lho sing ngomong. Pak RT berhubung kabeh iki wis resik, kita iki arek dilereni kambek Pak RT. Diam dulu kau, diam dulu. Pak RT yang ngomong. Pak RT. RP. Pak RT ngomong kita iki gak kerjone wis resik. Wis oke. Saiki ngene. Aku mau cerita kambek si Tomeyang iki mau. Jadi rencanane kan kita wis gak kerjane gini. Wis ngono, aku arek buka usaha, aku arek dodolan. Mendingan kita mau jualan dia. Iya, kita mendingan usaha wae ya. Usaha dodolan. Ya iku sing baru entes tak omong, aku arek dodolan. Kuping kau ke mana rupanya? Iki meneh mempengaruhi. Mendingan dodolan ae, karepmu. Sing penting aku arek dodolan. Dodolan. Iya. Aduh, kita dodolan ae ya. Wis aja ngaruh-ngaruhi. Dodolan ae kita. Iya aku arek dodolan. Aku rencana iku arek dodolan apa jenenge iku? Harum manis iku lho. Kembang gula ataupun gulali. Manis bodoh, merengkel. Aku gulali. Iya merengkel. Kau diam. Dia mau jualan bodoh. Mending dodolan. Iku harum manis iku. Mantep ya iku sing tak omong mau. Weh. Enggak percaya. Aku ndok nang pasar iku sing laris. Iya, aku kan ngomong mau. Arek dodolan gulali. Mendingan gulali wae. Weh, budak ya budak. Aku iku arek dodolan gulali. Arek dodolan kembang gula. Harum manis. Karena ning kene wis nggak eneng kerjanan. Dengar kau. Iki meneh ngaruh-ngaruh wis nek merengkel wis ora gelem. Wis men aku dhewe dodolan. Aku dhewe. Lho, nanti sampean merengkel diomongin kon dodolan kok. Ya ikulah ning ngomong wong budake koyo ngono iku. Aduh.